merdeka wis 81 taun diperingati seluruh bangsa. Mulane wong lakar dawa melok semangat nggih. Ning nyanti kalunga nang Bangka sekali merdeka, tetap merdeka, merdeka, merdeka Bu. Ngono lho, semangat ngono lho. 17-an kok. Taun dijajah londo uripe bangsaku lak tambah asara maju ndara mundur ndara adine bangsaku se adiraja ditambah 3 taun setengah dijajah Jepang uripe rakyatku kesurang maju ditendang mundur ditugang mula kerja romusa akeh sing mati hilang wulan Agustus wulan sakral sing nyata mula kanggone bangsa Indonesia iki munu hasil perjuangan pahlawan kita sing wis berhasil ngusir penjajah mula di follow up karo tokoh politik bangsa sing disengkoyong tokoh pemuda mula proklamasi berhasil dikumandangno Jakarta kabeh bangsa kita resmi merdeka mula bengi lakar dawa sing duwe gawe 17-an iku kajate mula disengkoyong kabeh wargane mula tak dongakno muga-muga seger waras wargane nek Pak Wahyudi ketua panitiane dasar wong ganteng gedhe wibawane mula matur nuwun Pak nek sampean kali warga kene gelem nguri-nguri budaya
pas wayah 17-ane. Wong merdeka niku sing penting ngisi kemerdekaane. Kaya ngeten iki termasuk sampean empun nguri-nguri budaya ngiras kali memperingati hari 17-an. Muga-muga warga Lakardawa niki mantun gadah damel 17-an, rezekine tambah melimpah ruah, seger waras. Ado bilaine, cedhek rezekine, anake pinter-pinter. Sing lanang kate wayo worong. Sing amin wong wedok-wedok tok. Ayo, Cak. Ya iso ngrasakno seneng. Sing gak gelem ya mikir, enake ngene kok. Aku seneng wayah 17-an, macem-macem isine hiburan. RT RW sampai kelurahan mesti nganakno anane perlombaan tarik tambang adu kekuatan nek balap karung adu kecepatan balap kelereng adu ketangkasan mangan kerupuk adu warek-warekan. Aku seneng lomba nyanyi lagu mergo iku dadi seneng aku. Sing melok ganteng-ganteng ayu-ayu kabeh kepingin dadi nomor 1. Lah nek aku seneng duwe lagu Kicomania, lagu seneng aku mergo lagu iki lagu tren sing baru gaspol ndang dadi andalaku. Kicau kicau mania, kicau kicau mania, gaspol ndang di gaspol ndang gaspol ndang di gaspol ndang kicau kicau mania, kicau kicau mania, gaspol ndang rantang tang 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 ngang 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 ngang. Arek gak tayo kon niku rek. Ngedong enak-enak jebledosi. Ngegase kebanteren bae iku mang. Tak trimo tak nyanyi maneh sih. Sapira Mas? Kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal letre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ngilang ibarat kaya Budi Wijaya Lakardawa istimewa. Merdeka! Matur suwun. Yo!
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Lakar Dawa. Lakar Dawa istimewa. Yes. Lakar Dawa luar biasa. Yes. Masalah. Glon semangatnya coy, ibu-ibu coy. Ayu ya situ nang kudu senidan. Sing ndi? Mari ngombe es. Kok gak adem. Maksude Jarene panas mari nguasno aku. tak pikir parian niku mau. Lambok. Ya apa. Kalau kon sawangane ketok ngono kok terus leren. Nggih, siap. Terima kasih matur suwun. Ya Allah. Tambah semangat jarene so. Yo iki kok tuku semangka nang pasar Kemlagi. cakep. Warga Lakar Dawa kuwabe tak dongano wake rejeki. Allahumma. Nah, Cakep. iya. Tuku semangka kecemplung sumur. Cakep. Muga-muga kabeh warga Lakar Dawa panjang umur. Allahumma. Mangan semangka ngombene es nanas. Cakep. Kuwabe wong Lakar Dawa nek duwe utang tak dongano ndang cepet lunas. Allahumma. Amin. Allahumma ngono, Bek. Ya. Jos. Tuku semangka nang Cak Roji. Cakep. Muga-muga warga Lakar Dawa mari 17-an kabeh iso nyelengi nggo lunga kaji. Allahumma. Bareng-bareng Allahumma. Mangan semangka nang pinggire dalan. Cakep. Ya Allah, bengi iki main nang Lakar Dawa. Ya. Muga-muga Pak Polo Nasrul munggah nang panggung nyawer dagelan. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Kon disawer iki mah gak ero takon teko sapa? Lho, siji. Apa Lho, iki yo mlaku lho. Yo iki mlaku kate njukukno. Lho. Kate njukukno mangan arek-arek kok iso. Malah duduk sa. Dudu. Ya Allah ngitung sapa sih. Mungkane Pak Nasrul karo Pak Wahyudi ketua panitia iki luar biasa. Istimewa. Karo Abah Tawar. Heeh. Klop dadi siji. Ngono lho, sepenanggungan akhirnya wujud bengi iki. Iso ngelompok nang kene. Iso kelompok nang kene. Lanang wedok ngelompok dadi situk nang kene. Heeh. Lokan wong wedok-wedok iso. Heeh. Oh, ayu-ayu. Yo iya. Cantik-cantik. Jilbabe ketok serasi karo klambine. Jilbabe serasi. Delokan sing lanang-lanang. Apa? Alah nggih peci situk sampe lungset lho. Iku termasuk tanggung jawab kanggone rumah tangga. Wong lanang gak patek ngereken penampilan, sing penting bojone ketok kemrungsung, ketok ayu. Makane wong wedok kudu ngerti perjuangane wong lanang gak karu-karuan digawe sapa nek gak wong wedok. Nek wong wedok ketok elek sing lanang yo isin. Makane wong lanang Lakar Dawa iki pekerja keras. Digawe wong wedok ben ketok glowing kaya ngene iki. Lho, tapi sak kerja kerase wong lanang tetep nek gak ana wong wedok sing iso nyekel rumah tangga, engko wong lanang ya percuma. Gak iso rumah tanggane tentrem, tetep wong wedok niki sing lebih utama nggih, Bu. Masa sih? Ya, yo tetep wong lanang lho, So. ya gak iso, wong wedok tetep nomor 1. Kapan-kapano iku wong lanang. Wong wedok, Wong lanang. wong wedok. Kon lanang ta wedok kon? Aku lho lanang aku. Lah yo. Wong lanang nyambut gawe esuk sampai sore, sampai bengi, sampai balik esuk maneh. Ge sapa nek gak wong wedok? Iku wong lanang, So. Wong lanang nyambut gawe keringin terus sampai diombe maneh gawe sapa? Gawe bojone wong wedok. Nggih napa mboten, Pak? Bapak-bapak. Napa mboten kaya ngoten? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho, wong lanang, So. Rumangsamu wong lanang nyambut gawe luwih penting timbang wong wedok. Oh, jelas. Kon wong lanang nyambut gawe jarimu soro. Lho, pasti. Tetep sik soro wong wedok. Tenang mawon, Bu, kula belani sampean. Mboten usah grogi. Wong wedok kok soro.
Wong lanang esuk bocah nyambut gawe plencing, wong wedok nang omah subuh wis tangi mari salat subuh. Salat tahajud ndongakno wong lanang muga-muga rezekimu tambah apik nyambut gawe tambah enak. Mulai subuh tangi turu wis umbah-umbah. Mari umbah-umbah engko mari ngono mususi, nyiapno daharan, nyiapno minuman kanggone sing lanang. Kurang sora apa? Tetep wong wedok nek gak ana wong wedok, wong lanang gak ana apa-apane. Tetep wong wedok sing nomor 1 nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tetep wong wedok. Lah, di mana-mana Sob. Wong lanang derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Derajat apa? Loh, kon gak percaya? Apa? Saniki rumah tangga nek sing lanang gak nyambut gawe. Ya. Apa sing dipususi? Gragal. Sing didang apa Sob? Watu ah. Ya tetep wong lanang, Dik. Nek wong lanang gak nyambut gawe, wong wedok katene sapa? Nggih napa mboten, Pak? Hidup wong lanang. Lah, Sampean sing kompak, Bu. rumangsamu Sing lho. kompak nggih. Wong lanang nyambut gawe. Iya. Oleh dhuwit nang omah. Heeh. Dikekno sapa? Wong wedok. Wong wedok nyimpen gak trimo nyimpen, tetapi ngelola keuangan, manajemen rumah tangga sing nyekel wong wedok. Wong wedok gak iso dadi daringan, kayamu gak iso ngelumpuk, aja cacak gawe omah. Kon tuku uyahe gak mampu. Nek wong wedok gak iso ngelola rumah tangga, gak iso ngelola keuangan, wong lanang ancur rumah tangga, miskin melarat gak karu-karuan. Tetep wong wedok sing utama nang rumah tangga, betul? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya tetep wong lanang. Ta iso. Alah, sampean tak kandhani Bu ya, tak kandhani. Apa? Wong lanang nyambut gawe bayaran akeh. Nek wong lanang senengane judi, remi, main ngeslot, apa maneh senengane purel. Mulai gak nggawa dhuwit sing ditabung apa? Dirawe. Ya bojomu nakal koyoke. Gak iso so. Tetep wong lanang setia nomor 1. Mergo kepengin wong wedok iki bahagia, kepengin wong wedok iki ayu sejahtera. Hidup wong lanang. Weh wong lanang. Aja wedi ambek wong wedok. Hidup. Rasakno Kon aja terlalu ngenyek wong wedok. Apa? Wong wedok iku gak esuk, gak awan, gak bengi iku soro. Soro. Lho ya apa? Apa maneh nek wis kagungan putra duwe bayi. Esuk ngemiki. Rodok sore maneh anak nangis ya ngemiki. Rodok bengi maneh anake brangkang-brangkang njaluk emik. Engko mari jam 12 bengi anake wis turu, bapakne brangkang-brangkang. Mbok njoko setrum mbok apa gak ero? Soro, apa maneh nek pas wong wedok iki ngandhut. Kon gak iso lair nang donya nek gak ana wong wedok. Wong wedok sing ngandhut kon lawase 9 taun 10 dina. 9 taun kakekmu. 9 wulan. Lah iya wong wedoke 10. Ayo ngomong 10. Tetep wong wedok iku luwih hebat timbangane wong lanang. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sampeyan aja hidup-hidup, Bu. Apaan? Sampeyan tak kandhani. Apa? Perjuangane wong lanang iku susah. Aku percaya isu sampeyan ngemiki, bengi yo ngemiki. Sampeyan ero. Wong lanang iku ibarate tuyul. Loh, kok tuyul? Bengi ngene iki dicolong. Kok golek duit. Terus Mulai ceret dijaluk duit dimiki dicolong neh. Iku wong lanang. Aja pisan-pisan maido wong lanang. apaan? Wong lanang iku sora, Bu. Sora apaan? Ya wong lanang ya. Tapi kan sing ngandhut iki wong wedok, tetep wong wedok sing nomor 1 to. Saiki wong wedok ngandhut nek gak ana wong lanang sing gawe kok sapa? Iya, ya. Cocotmu ngomong kosong. Aku tak pisu ya gak oleh meso. Karepmu wong wedok mesti butuh wong lanang. Ya tetep wong pikirin dhewe wong wedok iso meten. Nek Iya. wong gak lanang gak ngebor. Iso to. Apa? Lah wedhuse Cak Nasrul iku gathik lanang ya iso meteng.
Lah kon mau pikir wong wedok lakar dawa kaya wedhus. Lah nek lakarane kaya wedhus ngene gak usah rabi. Lah karepmu ya apa wong lanang apa? Ya wong lanang tetep istimewa dan luar biasa hidup wong lanang. Aja wedi ambek wong wedok. Apane adik wedi? Kon kerengo kon, hebat kon. Hebat duitmu akeh sampe iso tuku sembarang. Tapi nek wong wedok wis gak karep karo kon kate lapo? Nyambut gawe awan kon muli nggawa dhuwit, pegel-pegel kon kepingin ngelepasno stres. Wong lanang nek ngelepasno stres mesti ambek wong wedok. Nek wong wedok kene wong lakar dawa purik, emoh karo bojone. Bengi gawe celana rangkep 11. Terus mari ngono turune mengkurep. Kon kate lapo? Wong wedok tetep dibutuhno wong lanang. Nek wong lanang macem-macem, wong wedok purik gak gelem ngekeki. Bongko kon. Nggih Bu nggih. Wong wedok tetep hebat nggih. Hidup wong wedok. Alah, wong lanang sak lakar dawa gak kakean akal. Apa? Nyambut gawe pegel-pegel. Kepengin hoho-hihe. Wong wedok celanoan rangkep 11. Celana rangkep 11. Iya. Bojone mengkurep. Mengkurep. Gampang. Gampang apaan? 150 oleh api. Kon muruki wong lakar dawa gak genah kon Ya ya. gak ngulangi. Lapo? Mengko lakar dawa iki apik-apik sing lanang gak tau gelem nang ngono-ngono. Ya gak gelem lapo Lakar dawa wong lanange anti purel. anti purel kan. Iya. Delok sing wedok lemu-lemu. Lho. Ngono lho. Lapo ngomong ae iki lho rek. Iki sapa maneh iki to? Apa? Awak dhewe iki memperingati hari ulang tahun bangsa Indonesia. Kemerdekaan Republik Indonesia. Lah apa kon geger perkara lanang wedok iku lho. Lah mantung ngejaran. Kon Kon ngono lho. Kon iso. Aku mulai teko kene penyet rek. Masalah. Saiki ku wis gak usum. Bedane wong lanang wong wedok gak usum. Kabeh kudu bersatu kanggo bangsa Indonesia. Kale tukaran ya. Kale tukaran. Kale menang-menangan. Oleh. Oh. Mangkano awakmu nduk kene iki sebagai contoh, sebagai pemuda. Ya kan? Ya. Memperingati hari ulang tahun Indonesia iki harus diisi dengan acara-acara yang baik. Ngisi kemerdekaan. Oh. Kaya to deklamasi contone. Deklamasi. Iya, deklamasi. Deklamasi panganan apa to? Alat sing digawe nyambel iki kaya terasi lho, So. Kakekmu kuno ah. Apa iki? Deklamasi ku maca puisi lho, Rek. Maca puisi. Jagone to. Iso ta, Kon? Lho. Kon iso. Lah, juara harapan nomor 4. Murid Ainun Najib. Gak percaya, aku sing paling iso. Iso ta kok? Iso. Ayo. Merdeka! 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 Bangsa Indonesia telah merdeka selamat 81 tahun. Lu suaranya koyo mentok rek. Umur 81 tahun bukanlah umur yang sebentar buat Betul. bangsa ini. Betul. Kemerdekaan kita raih dengan perjuangan. Semua pahlawan-pahlawan kita yang telah gugur wajib kita hargai jasa-jasanya. Yes. Tanggal 17 Agustus di Jakarta telah dibacakan teks proklamasi. Setelah dibacakan teks proklamasi, terdengar sayup-sayup suara masyarakat bernyanyi 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Satu,
kemerdekaan itu bukan berarti kita bebas berbuat apapun. Pahlawan kita telah mengorbankan jiwa raga untuk kita semua. Tak satu pun dari kita yang bisa membalas jasa-jasanya. Kecuali kita isi kemerdekaan ini dengan semangat yang luar biasa. Sayup-sayup terdengar lagu, maju tak gentar, maju tak gentar, maju tak gentar, menuju pemenang, maju tak gentar, dan tusuk penyerang, maju serentak, tentu kita menang. 1, 2, 3. Merdeka! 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 Indonesia! Abang biru lampune disco, Indonesia lampune disco. rumah mikir bojo loro, Indonesia bojone loro. bojo sing enom, Indonesia duwe bojo kalau disayang, sing tuwa njur baja Sing ditinggal. tuwa ditinggal Indonesia. Kaya mbokmu. Kon ngono tok kok bingung sih to. Kon iku kok aku yo kaya kon kepengin ngono lho. Ah, ngono iku gak etos ngono. Kok ngene lho. Tonyonono le, tonyonono. Contonono. Lah iya, Lah kok tonyonono. kayak suara iku. Ngene delok aku. Rungokno ta? Perhatikan, perhatikan. Kancane. Ayo. Merdeka! Merdeka. Indonesia telah merdeka. Betul. 81 tahun Indonesia merdeka. Yes. Lepas dari jajahan Belanda, jajahan Inggris, Betul. dan jajahan Jepang. Sayup-sayup terdengar masyarakat menyuarakan halo, halo Bandung, ibu kota pendidikan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali. 1, 2, 3. Kon komuniti kaya Donald bebek. Cocokmu kaya bebek kaya iso ora. Apa lo? Indonesia merdeka tidak cuman pria saja yang menjadi pahlawan. Kaum wanita juga menjadi pahlawan. Menyediakan makanan bagi pejuang. Kalaupun diserang, mereka juga menjadi korban. Tetapi dalam hati mereka tetap sorak-sorak gembira. Sorak-sorak bergembira dari semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. 1, 2, 3. Entos. Ayo wayamu. Merdeka! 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 Rakartowo. Dari yakinku Engkau adalah sebuah desa di Indonesia yang satu-satunya mempunyai kata dowo. penuh
kandas di tengah jalan. Gadis itu yang bernama Riyama. Seorang gadis cantik yang aku cintai, yang sangat aku sayangi. Riyama, engkau menolakku, kini engkau menjadi janda. Omae loro, omae ente telu. Riyama, kok medeni rek. Tetapi aku tidak putus asa. Saudara-saudaraku, Nagardowo, aku tidak putus asa. Ketika cintaku ditolak oleh Riyama, aku mencari cinta yang lain. Akhirnya aku ketemu dengan wanita berambut pirang. Dia adalah Sulia. Sulia adalah gadis yang sangat aku cintai dan aku sayangi. Tetapi dia dikondol bojone wong. Oh, Sulia! Sulia! Aku sangat mencintaimu, Sulia. Ya, Sulia! Ya Allah. Sulia! Love you, sayang. Aku isi di kena Sulia. Ya Allah. Ambek Sulia aku kasih do rapi. Akhirnya aku dikenal ambek koncone Sulia. Sampeyan kabeh kudune ngerti sapa arek wedok iku sing dikenal aku. Dia adalah Sulase. Sulase RT 3. Ya, Indonesia mamu bongkok. Kena Sulase kok terus nari leren. Apik kon to. Ngene. Apa? Kon masuk lali rek awak dhewe. Apa? Apa? Apa to? Sulia. Lho. Endi wonge iki? Iko wonge. Sopo? Sopo iku? Sulia kekasihku tercinta. Tok. Apa? Iki awak dhewe masuk lali kon. Lah apa? Lho. Apa? Apa? Bareng ngelamar nang ome Sulia. Ngelamar ya apa sih? Apa? Iki. Oh niku. Oh iya. Apa to? Wis ah. Ayo saiki budal. Ayo.
Kayak ngulek rujak. Ayo, dia tadi. Juntit. Lali kuwi. Wong sugih. Win. Elek gandu sak lakar duwowo. Dasar sugih-sugih kali tak sabi dukun. Dukun kate dukun tiban. Nyumi dek nabani wong tiban dendeng 20. Yudah, karo moto tak suwuk motone ora. Nyunem karo weteng tak suwuk wetenge undul. Artilalang kantri mano, aku kada cek isawa sing dibantu lan padon. Sing ratoni bala dewa-dewa. Ayo, baca balik ayo. Arjuna bojone papat kalor kidul. Ya lek jame gegere la.
caramu nang diji. Situk iki aja dijempol. Ya jaga dulu. Kari. Gak ngene ya? Ngono gak ngaku kon. Sedenane lho, Senang. Lah, karo bojone moran tangan wong wedok ngene iki kualat temen. Kualat iku tekan ndi? Jare kualat apa? Hah? Lah sak kualat apa mbok gawe wong domah kemene ya cepat-cepat wedang kopi gula. Sak matur suwun, Citaji. Matur suwun. Matur suwun piye? Kok anak njaluk wedang susu to? Banyu panas gorong enek. Njaluk susu murni. Apa salah lek kon tak gawakno sapine tak kon nyucup susune langsung. Aku kon ngemi karo sapi. Lah kon apa salah lek njaluk susu Oh, murni? jelas salah. Aku iki njaluk susu murni. Susumu ki ya. Wis tuwa kalau ngomong ngawur ae. Ngawur piye? Bisa wengmu sakmene kae kok. Sopo ro nek nyawang aku? Aku nyawang apa? Emang apa? Yang pajak kok. Ya ta? Iki lho. Oh, pajake rempon. Ya. Pajake rempon. Ora kan padha nyekeleke dhewe-dhewe. Sembrono. Wis prei aku gak katene ngeterno sekolah putung muji. Lah apa? Isin-isini rai. Kok tak bahas iki. Tak bahas. Kene. Tak bahas. Kok sampean nyadak putu-putu? Loh. Diki kok ora putumu? Iya putuku. Walaupun iku aku yo, Mbak Mi. Heeh. Tapi aku sudah dibuat malu karo putu muji tadi. Kok dibuat malu ku apamu yang kerowak? Ora krowak, isin perkara omongane putumu. Masa wingi. Besok ya. Budal sekolah. Petuk Yuja iku mah blonjo. Ditakoni, "Dik, kon sekolah golek apa?" Kudune lek arek genah. Ya, arek genah, arek pinter. Kudune jawabe ku golek ilmu. Jekne pinter. Jawab piye? Kudune ngono. Jawab Tapi piye? dikarenakan dikiki putune Bayan tadi pintere petung asuanaan. Oh ya. Oh. Itu ngasu anaan kon mbokne asu anaan. Jawabnya apa putu muji? Jawabnya apa? Apa? Dikon sekolah golek apa? Golek MBG. Desit. Terus itu apa? Goblok kamu. Gimana lu? Kau ini salah rek. Loh, kon ngarek-ngarekno aku. Heh, aku wis anak-anak wis putu-putu. Kon ngarek-ngarekno aku, Di. Heh? Ngene lho. Anak jawab putung jawab ngono ku bener. Golek MBG ku ngono. Bergizi, golek anak sing gizi-gizi tok. Supaya nek mangane gizine akeh, awake sehat, uteke normal, gak gampang korupsi kaya awakmu. Lah apa aku korupsi apa? Lah kayak kaya 200 kok disinggakno 50. Oh ini enggak dong. Loh, ya sih. Lah lek gak tak singgakno nenggone alamat sing pribadi gak ya kok colongi. Lah, aku ra sido lolo kok. Wes saiki njuk duwe. Gak ngomong. Ya, wong cek glete aja duwe. Lah, ya wajar to, Bu ya. Wong wedok njaluk dhuwit nang wong lanang. Wajar napa mboten? Ora wajar. Lah kok kate njaluk dhuwit sapa lek gak kan? Wong wedok ngene lho. Melek. Hei, anjetmu mataku ki merem. Melek dikit manggi. Lho, Aku teko rombongan rene ku melek. Lah Lho, lek aku iso iya. kesandung. Kacau. Ngene lho. Nek wong lanang ya, nemu mbok gawe ndas yo tetep mbok ndas, sikil yo tetep mbok sikil. Ngalor ngidul
bak nabok. Ini lah sayang. Gunung. Yes, sang ngene. Gak perlu rame-rame. Lah ngono digawe. Ah. Jaluk sepatu ngene dirai gelut kok. Rumputane gak isin kok. Gak usah wes, gak sido. Engko lek Nur rene. Bayaran arisane. Iya. Ya Yunur. Yutun. Akeh utangmu ngono. Aku gak utang, aku iku melok arisan. Lah jadi syariah jenenge anak awakmu. Loh, iku ngono jenengku mek digawe. Aku gak melok utang tapi gawe jenengku. Aja sembrono nek gak nyaure kaya katut untungne. Lah jenengku lak akeh digawe wong-wong kuwi. Wong kok. Bayar ono. Ngerti gak? Ya. Aja nek lali lho ya. Ora. Awas kon katik melok arek-arek itu nang suru. Temen. Ora apa-apa aku golek gizi kok. Apa, Ji? Apa? Apa? Tambah. Bu, tolong nggih tetep garangan iki nggih. Mengke lek ocul tolong sama nantem sandal bareng-bareng. Jon. Jon. Ayo wajan sing tadi gak mlebu awakmu ocul ambek arek-arek iku nang suru. Ayo, perempuan sesama perempuan otomatis membela sama perempuan. Nggih, Bu, nggih. Lanang. Iki loro telu papan lima. Harus ditera serentak. Aku wis tangan kiri aja. Panjar. Brip. Kata isu ini. Harus jawab serentak. Aku ge ingin nanti. Nanti. Gak nanti. Panjar nang. Jagane meneh, Brip. Ala bungkus menyo. Sora gatekno wedok. Rokok. Iki men. Lipis. Kempule diperes. Lapo kon ku? Ngamar, Pak. Ngamar. Rumah sama ku rumah sakit ki yo. Ngamen ta? Ngamen. Lah iku koyo cucuk peno iku lho. Kamu gak bener. Ngamen, Pak. Ngamen. Kon ku gagamu gagak, gadamu ganteng kok amen. Oh, ngene iki eling-eling ngene iki pengen ndelok dhuwit, Pak. Lah bener ya duwe wong ora cocok karo bodimu. Apa? Bodimu koyo bodyguard. Peno ngomong ngono ku enak peno. Ngamen sedina iki paling pol oleh 50, 20. Peno kari muni kacau jutaan. Sora wong ngamen. Jutaan kakekmu ngono. Kene jawab bengong ndung duwe. Ka, Pak. Waduh, syuting kono lho.
bualan anggonku. Lah niku Ji mbok utang duwe ora usah utang nyok. Temen amono iku. Lho iku nutup-nutupi rahasia. Winginane aku nyolang 1000 ae meno tagih sampe tutup pucuk omah. Ya apa kok gak duwe? Kancane meleki. Wah, babah, jeneng soge. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Apem. Apa rek? Aper. Apa? Apu. Apa sih Pak lagune gomblek lho Pak? Ya, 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 ya. Terus? Di radio. Oh iya. Aku dengar. Wes aku sing ngamen. Aku sing ngamen. Mari ngrungokno tok ae kaken cocot. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Alah. Apa sih Pak? Ngene lho. Aku iki jenenge Taji. Yati ngono. Lagu sing ngono ta, Pak? Ngene lho, Pak. Aku ana lagu anyar, Pak. Durma Gati dadi menteri nyata proyek pribadi saben dadi mesti bati. Batine pira sak LSM disangoni kabeh biaya disunati kabeh perkara ditutupi. Cek gak ketok. Jenengku iki Cak Rasa, aku asli Sidoarjo, aku nang kene melok ndonga. La ilaha illallah. Masyarakat padha teka merga nang kene kepingin napa sing iki kaya lawa. Apa. Oh, wajeng. Ayo. Urok ya. Aja. Apa? Kulot. Kulot. Ya wis, pokok sampean santai aku sing nyanyi. Sing penting lagune enak sing kaya. Ya, sakarepmu. Oke, rock. 1, 2, 3, 4. Sampeyan sing seneng lagu sendu ta? Sakarepmu lagu apa ae sakarepmu? Jeritan Ranjang, Pak. Jeritan Ranjang. Lu kegedean iku. Wah, enak Pak lagune. Jeritan Ranjang kegedean. Nek sampean gelem bayarake tak laguno, tak nyanyekno. Tak bayarake. Jeritan Ranjang yo. Ya. Oke. 1, 2, 3, 4, yo. Jeritan Ranjang. Kayak mau disuruh. Jeritan Ranjang iku, Pak. Iku ora jeritan Ranjang iku. Iku nu keri-keri piye? Lagune gomblo ae. Goblok. Lestari alamku, lestari desaku, di mana Tuhanku menyedurkan aku. Nyanyi bocah-bocah, nyanyi ibu-ibu, nyanyi bapak-bapak, nyanyi paman-paman, nyanyi orang-orang, nyanyi Bebe. Ket mangko dirampet.
Lagu sing apa sih Pak sampean njaluk? Indonesia tanah air. Indonesia tanah airku, engkau bojoku, Kamu anakku. Indonesia selamat siang, Selamat pagi. ku temu sama anak Semua itu foto kau. Pak. Ya, ya. Kurang apa? Wes, Tambah ono Mas. dicerakku bojoku kok. Ku tak tambahin lagu sing enak, Pak. Wes, Tambah ono maneh apa? Kak. Situ lho, Pak. Wes, Kak. Oh, elek Mas. Wah. Nanti teh, Mar, nanti Mar, nanti. Lo cemburu kaya Tarsan Jawa. Wong lindu kok kreceng. Wes kacau. Rene munggah. Nasuru. Sopo iki? Dilemere jeruke tumbar miri jahe. Hai trasine. Perkenalkan nama saya Kajul Kuci Hutahe. Oh, Kuci Hutahe. Saya ditutupi copot Sudah dari India. Saya mau ngamen tari ular Tari ular udele jerune Naksir Udele enek tangune Saya jauh-jauh dari India ke Indonesia ketemu Bapak Taji Iya Oke, saya akan menarikan tari ular Iya Oke Iya Lo kasete kari Bah, kasete kari banyak Aduh, Bapak Taji ternyata ganteng Jaket aku kan bersih lagi. Kosong. Brengose ketel Nanti Pak, kalau memang saya mau menari, tolong sampean ewangi nabuhi. Mahe pegel Gelem taga. Gelem tangga. Gelem tangga mati lu kon. Mati lu Kak. Iya. Iya tak tabuhi Ye tabuane torore Tahu lire dhisik. Oh bagus tabuane enak Gombale munduk. Oke, ditabui Pak sambil duduk ya Pak. Kurang banter
ditambahi kendang dadi enak he. Oh iya. Amri be omong ngono he. He amri be. Tahu kendang dicampur he. Kayak rasane kayak tempe he. Di Indonesia biasa kalau Mami Okta memang diimpor dari India Diimpor apa? Sedomat delong kalang kaya boleh pesing. Nabuhi sing banter duduk Iku aja di ngono ngono. Oke. Kate plentu tore tok kok dirogo Aja aja nanggap kon tuti lho. sing tepat ame nabuhi Stop. Masalah amnesia bune. sampe nek ana penari ular aja nyide-nyide Oh gale nyide. Oleh. Oke. Tororera ayo. Terorerorerorero. Ampun, stop. Kene gajamu. Lalene kaya ngono. Siarno kayak palapa segera akan ditampilkan ular king cobra. Nah, saudara sekalian, malam ini saya akan mendatangkan tari ular kobra geng dari India geng. Ayo masuk tari ular, tak tabui. Oke. Torore. Tororerorerorero, terorererorero, terorerorerero, terorerorero. Lu gua tas yang tepat. Aku wedi ular. Longgo. Duk.
Kotake pakune Jepang. Walah. Tekek. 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 Mekae. Apa? Wong nanggap kok nyocot ae. Gak nyocot ora cocok blas ya. Durung ngomong musiknya lho. Aku dicecek sikile ula. Lah ora gendeng iki. Gak tau gendeng lagi. Oh, tebur temen. Apa kan yo? Ulae nelak. Lah apa kau tak bungkep kelah depan. Siap-siap ya, Pak. Lah, Pokoknya langsung tororet, kendal langsung India lo musik. torore rote kenote. Durung. Tak suwek cangkemmu aku. Torore dikerokot. Kacau. Itu ono 1. 1 2 setengah saset. Iya. Tak. Rambutmu nih sok tajam, nih sok tajam. Mami Okta akan menjinakkan ular king cobra yang sangat ganas. Iya. Yes. Dangak uloy. Tahu gendeng yo ngene entas dibelok. Iya. Dangak mana uloy? Iya. Tepuk tangan. Sudah menjinakkan ular cobra. Mama tepuk tangan yo entong. Kalau duit kesuwe sewu gawe matamu ah. Lah kok entar ular kobra entong. Lah kok gelem tak kesenget terus bongkok. Lah iki babat ilang. 2000. Lah wis tomon. Wong soge mlegi, wong soge nyengit. Kon meneh bongkok gak dipendem kon. Alah gak dipendem ya wis yo ya. Nek pertama ambu ya bah. Mbok tambahi ta, Kak? Kak, Oh, kamu tambahi. Entenono kon yo. aku ora ngenteni yo. Ana celoro teko wetan mati kon. Macam mon. Lah lha kok ngancam? Oh, kamu. Kon aku nyumet kembang api. Ora bunyi. Awas kon yo. Ayo. Apa? Aku gak lapo-lapo kok. Boyongan. Boyongan. Tak foto mati kon. Oh alah. Wong urip macem-macem tibae.
Tak kei le ngesakno. Wah, bekarek plentu. Ya wis. Ya. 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 Pinter kon. Pakai bola-bali duwe kok tumpuk di tanganmu. Noleh. Lah. Geloyoran kayak mendem. Hei, kono. Wis seru. Ora dibuka wis seru. Kacau. Wong urip lho. Le, jaran apa lho? Hei. Wah. Kali mulai lho. Apa kok sambeti lho? Tambah tuwek tambah kakang tilah. Ayo arek kuwi yo. Hah? Piye? Tore apa duwe kene? Oh, tore kowe ku bujui wong kon. Lah apa? Lah buktine? Lah wong aku ngamen temen-temenan. Amen iki jere tari ular, lah iki apa tari entong? Ngene lho, Cak, sajane aku ambek mami ambek wong-wong mek ngelingno sampean. Ngelingno lha apa? Eling lah jaman sakmono sampean saiki sugih gak eling kok.
Mulane tari ular ini gak duwe bojo, Dik. Gak duwe bojo. Colekno bojo, Dik. Menemel aku. Nanti Tak gawe sumpele bom. ora gendeng, aku mau gawe sumpele bom. Daripada aku dadi sumpete bom, aku ngamen ae. Torore. Ancurit. Wong gak dosa, gak perkara diuber kaya ngono. Diunekno nek Sarep iki maling mbok dene sing mojor ngalor. Yo. Wis tak niati tak kajat. Mesti san suraing ana leburing papan Cinorek. Ompyan kaya wong jala krubuten kaya menjangan mati paribasan. Yo. Cakalan Sarep arek tambah